Ano dijak koplo aras-arasen. Ngabuk nglanah kowe jak koplo kaya wong luwe. Upluk-upluk. Luwe ya, Lang. Upluk-upluk. Oh, lah nggih. Oh, tanah urung ya cah ya. Dereng jilan kok. Kowe nek ngisin ka aku antiku wis takon badhok kowe. Piye? Arepe dhewe. Kenyo ayu ya. Sopra. Slendro. Oke. Sulendro. Sulendro. Kenyo ayu nyulendro saya Mas. Ayo. Anu tempone rada kerep njaluke kaplak. Lang kilang, keplakan seru. Wah, oke baik. Bariki jare ngewe dijanganke bening ndang ditokke. Lah, lan uduk ben ra lemes. Heeh. Iki ke jare sambele terasi campur tomat. Cocok, Mbah. Oh ya kok digrujukne sikit aku. Nah, aku ngono apa-apa yes. Iya iki kene iki. Sing ngancani Mbak Ugi iki. Ya. Kenyo ayu. Nah, tarah Mbah Mus Agung iki selerane pokoke kenyo sing ayu-ayu. Lah iya, kenyo elek gua apa wong aku duwe elek. Iya. Golek elek ra kanggo. Elek ijole tahu. Ayo. Yo. Kali HP rene maju. Lah nggih, Pak mriki. Kula syuting. Ah nggih. Kirang cepet mboten, Mbah? Yo sedengan nek iki ketone wis bayaran. Lah ya ngono to Mas. Berarti wis barep. Bares tak tekoni. Kledang. Fortuna Music. Pak Karya Sesar
Gobios. Nggih. Dah lagi sak ronde. Jenengan ki Urung eneng 5 menit. Lan jenengan mboten Ya wong sing kene urung moncrot kok sing ya kono. ya. Dadak ngenteni. Ayo. Pak sih ngenteni moncrot jare. Kating perin. Monggo, Mbak. Wedang, Wedangnya sinten? wedang, wedang kae sapa? Otak, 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 otak. Yuk, tos. Tos. Wong sing tak enteni. Jan Mbah Sagung ses. 100.000 nek isone aja nyekel HP. Napa? Udan deres Senengan kula niku. Lagu macam apa tuh? mati. Boten saged, Mbak. Orek-orek ngono lho, Mbak. Enak wae. Kayak sambele terasi karo tomat kok korek. Aduh. J. Ampun niku mboten saged. Nang Ibu. iki jan baguse Marno Gareng ngilang nang ndi Pak Marno. yang celuken. Pak Le. Engko plototen 50 ta sok. Pundi? Piyantune lagi sibuk niki, Bolak-balik kon Mbak. melotot Nggih, matur sembah nuwun, Mbah Sagung. matur nuwun. Sambil menunggu tadi yang